Halo, ketemu lagi karo aku Mas Pak. Nang channel Raja Jajan. Dino iki aku meh padang usep, cari campur usep tapi saiki aku ora dhewe. Aku di kancani kancaku ki saka Lampung ki saka Cilacap. Kok reaksine piye ya, Lho? Tunggu ae, mangan sih. Enak Mas? Enak lur? Enak. Enak tung. Iwak enak tur pedes iki. Ente, iwak ente. Iki lho, Iya. iwak. Tapi iwak peyek iki lho ya. Srek iki. Gimana Mas Abdi? Wah, gampang banget ini. Pedas banget ini. Mantap. Wah, Anak PNS? Mantap. Makan dulu. Masih mau nambah lagi? wah sambelnya gila, keren. Bikin mampus. Gimana Mas? Entek lur. Pedes. Iki cici singkas runtak iki. Saya ben ilang sik. Mek iki. Aku ki Kang Cilacap. Tur pengen rasaken lagi sing jenenge rica-rica. Dari sambok usrek. Jadinya pedes tapi mantap tenan ki. Pedes, Bok. Nambah Bok? Anak PNS piye? Rasanya semang ini belum. Pedes. Mantap gila. Ini kameramennya nggak makan apa nggak lapar tuh? Bentar. Nambah bro? Pedes retung. Dan rasanya ki lho. Ora kuat nang weteng. Nah, ngeteh disit lah. Ya. Kudune ki teh anget. Asti ya tambah kenyus. Remu aja ditakui. Ora kuat temenan ge. Biasa dia mah orang Cilacap nggak biasa makan pedes. Gua orang Lampung biasa makan pedes. Mantap. Remu kan Lombok ya enak Mas? Tambahan ya? Apa wih? Rica. Pedes. Mantap jiwa. Marah nyumet nang gas. Gatel. Mana nopo iki? Ya enak. Iki lho, lomboknya tak pisah ge, dengen ge. Lomboknya tak pisah lho. Ya si pedes bae ge, riwe ge. Ah. Ora mangan kencot, Boleh ditambah sama dipangan pedes. Tapi mantap kok. Mantap. Teh. Wah, sudah habis, sudah habis. Habis ini kloter kedua. Nambah lagi? Iya dong. Oke. Sambelnya ge, isi akeh ge, dengen ge. Tapi ora kuat temenan ge. Ah. Ketone nyerah ge. Kayak piye? mantep lur. Pedes sih janji kaya ana kan jero omongane mantan kan. Dia tak disadar lho.
lidah ayam. Iki mau kancaku sing ke Lampung kok Cilacap sudah masake wis.